ganongan. Anakmu apa, Mbok? Hantu, aku ganongan kok hantu. Jarene aku hantu. Lah kowe iki bangsa duit. Aku bangsa hantu. Aku hantu yo ganteng hantu. Ning iki ono ngomong. Monggo jamaah RT RW 3 RW 1 nanti sore diaturi kenduren dalam rangka sunatane Edi Gombloh. Iya ta.
piye? Itu sampe gedene kok. Niki Mas Manten Heeh. selain reokan juga nanggap lomba mancing. Lah sami nimbani lho, Dik. Piye? Penontonnya meruyuk gone sampe suwi. Kowe ora ero to. Lah nyapa? Wong kene iku mayoritas yo ngene iki, Jas. Nek tontonan nglumpuk blak. Nggoblek. Heeh. Ning yo ora kaya ngono bagian kuwi. Ning kono lek awake dhewe ngentek ndelok kono. Heeh. Kaya wong ndelok bioskop. Ibu-ibu komplit, anak-anak komplit. Ning yo ora apa-apa, Dik. Apa? Iki membuktikan kene iki ora tau reokan. Heeh. Gitu, Pak. Bu. Lah ya Yas. Hah? Aku sampe gedine reokan ning berpisan iki lho, Yas. Aku ning kene lho, lagi kita. Penontonnya ya ora umum. Istimewa. Istimewa. Kompak. Heeh. Ya ora itu gone cilik. Gone ciut. Dia gone cilik dimenyesuaikan awake dhewe. Iki lek iso jane mundur 2 meter nek saltune ben tutuk rono. Tenang. Nah, titik ben dibuka tok dibuka. Alpin sapa? Alpin sapa jenenge? Heeh, rada mekar ngono. Alpin rada dibuka. Lah, iki sapa anu? Besok India keling kowe pager kono. Lah wis. Satu hop, oke masuk. Nah, Mungkin ben saltone Mbak Alfi, ben Sodowo, Mas Agus engko salto ngetan ben langsung nyemplung kalenan. tak konyo iku. Lah iya, sing penting menghibur. Iya. Ganongane sik rodok ora apa-apa. Ora apa-apa. Dadak tekan jam 7. Yo, Mas, anu sapa? Mendes mantan ganongan yo nan. Pacare mantan barong. Yo. Ya, anak sini. Magre anu sapa? Sapa lek ngene? Dia keling, betul enggak? Betul ono, kula ono. Yo, satu nek banter benono. Yo. Kita tampilkan Agus Juru Kunci Bedio. Iya. Ya, kita tampilkan Tongstan berkarya. Set. Yo, oke. Yo. Oke. Kanan kiri, oke, jungkir balik, oke, jut. Oke, kanan kiri, jungkir balik, kanan kiri, tepuk tangannya, oke. Kocrok lagi, kotoran mas liro. Lah kok kowe melomba, anu menangkap manuk? Ya, manukmu bledos ora? Tidak boleh begitu. Ini suhumu serior. Lah kok jungkir balik kok demok kaya ngono. Wis tak tonyo. Kowe sing tau musuh karo atu-atunya apa jenenge? Ya wong kowe buka manuk. Sapa lho iki adegan ngono ki terus sikile ning dhuwur ya wis blejet. Kowe iki aja kaya ngono, Pak. Napa? Kowe iki seniormu, suhumu. Kowe iki aja kaya bledet sithik. Bocah kaya ngono. Kowe iki mas-masmu ki anu nenen ora oleh ngono kuwi. Aku karo kuwi gandeng ndi? Lanangan iki lha kowe mangan kok metok to. Iya bocah. Pokoke gak. Bocah ora gedene ora oleh ngono kuwi. Aku Mas Agus karo sapa iki jenenge? Bendet Balang